Kue labubu lagi, labubu lagi. Halo halo Besti, iki aku ngias kue temala bubu maneh Besti. Lah piye nyen pesenane ngono yo aku manut to. Kue iki ukurane 16 cm Besti, tak adol 115.000 wae. Soale ya rodok tinggi. Sing biasane kan aku adol mbek 100 nek ukuran 16 iku. Lah kue iki ya enek hiasane bola-bola warna gold engko Besti, barone enek sprinkle-sprinkle ngono kuwi Besti. Dadi yo hargane beda sesuai hiasane ngono Besti ya. Kue barang tak hias nggawe bubuk laster das warna gold Besti, iki kena dipangan ya Besti, iki duduk cat Besti, iki jenenge bubuk laster das apa jenenge edible, kena dipangan dadi aman ke hiasan kue ya Besti. Iki tak polos-polos ngene Besti, tak tambah minyak titik ya Besti ya ben hasilnya cair ngono kemang, tapi minyak sing iso diminum ngono Besti, ro to sing minyak iso diminum ngono kaya apa sing bening-bening wile. Pas mari nek aku ngkei bubuk latar dasi, baru tak kei hiasan bola-bola warna gold, gak kena dipakan, gak kena dipangan yo Besti yo, aduh. Bagi hiasan tok apike. Kue temala bubu ngene iki jek akeh peminate lo Besti. Lah buktine ndek kene iki aku saulan iki meh hias kue labubu ae nek gak warna pink, biru, saiki warna putih karo coklat soale gawe arek lanang sing ulang tahun Besti. Umure 4 tahun. Kue niki pancet ae brownies Besti ya, soalnya sing bestseller di dapur di yo iku sing disenengi pelanggan di dapur di yo brownies iku Besti. Masih yo akeh pilihan best cake Besti. Lah iki aku wis mulai nancep-nancep hiasan labubune Besti dengan segala macam warna dan bentuknya. Lo kan wis dadi cuakep, ojo lali lilene diencepne Besti, ben engko sing laton iso tiup lilinya, tiup lilinya. Seperti biasa, nempelnya stiker dapur di ben akeh sing kenali ya Besti ya. Sing kurang kenal ayo kenalan karo dapur di. Alamatnya ndek Kedungpring Besti, oroh to desa Kedungpring. Oke Besti, bye bye.